Je pamit Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yun dumateng poro pepunden, poro sepuh, poro biji sepuh, antisepuh. Tengang Taksa mengenakan gematang tindak kaupaha ingatku dahat kinormatang. Utamain ikun gematang korang lantik di porok ia ingang korormati. Betul-betul sedaya koror pandego agowo ingang pantesi darasono. Porok pangembang-pangembating raja poro satria di nagari yang minongko pangayong mingkawo dasi kasasi ikan sini beng pakur mata katang redo matyo sumara masakun poro katang redo tumarungo ikan pantas nampi sih isi ikan kuro tersama kantin rinambaran anda pasori mana Langgung Urbin Semonggo sesalengan. Kulau diri akan hangat Tuhan yang ngeras kudu Lan kudu syukur Kuncuk untuk ngasani pun Gusti yang mengubik dimanti Moho lastas nolah nasib Ganti ageng imang Jepu gil tan sah Dikatuk sekateng mereka Satemah Sihmah mat Tenter merahayu Sokawi jingan saya ngasot dalam gusti Tansahkat jiwa kasariho Wonten pandengan sedheran kula warangin saking dibagi bidodo nistawa Sang Kakung buyut putri ingkang satuhu mulya budi Ananging katres ing arni pinilih Sukra Pon Kaping Surya Kaping dik gomar warso kalihewu dik guliput. Kondisi nengkalak suruh semolo, katon juduluh guliput. Uwil ujeng siang klodera akan tumprap ramu panjera setuju, anginipun jumurum pari kuji pangis itu, tumprap lampai, tototor panggih, tumprap tingkang sesidik Gusmani Ayu Wuryan Mataria putro Palestri Inasih Saking Bopo Suyoto Sekalian Ibu Giyan Lestari Tingkang Tenggah Dalam Wontenik Bisa Mbak Karawitan Kecamatan Jumulno Kabupaten Pati Kalian -kali. Arisan Bagus Harian Kok pat danira bapa sahgan sekali ibu Suwanti ing desa Tambah Polyo kecamatan Ngabis kabupaten Pandi bumi minanta pun wirata cara panging panampen kang Bu Sri nantam perang sepisan pinurwakan kami pangko kalau mengakun mitjiliro risang pam dan saking pam tiharu kakami mancing mat dari payah mus no pun gak anggono nalas kalau mengakun praktani lo risang pam dan kaku kain ring dini ku song nala tatang sang bolo mewah-wah kawantu. aku kan satalis ila ben ikalangiaken uluh tinampen. Pasrah tinampen. Kawah cekap benyo ibang lakono uluh tinampen lumontong sesulih pun kalangiaken lambang kembar wayang ingkang minangka saras-saran janteping panggen punika saking pamanten putri kersa dipun dawuhaken kalamunta dipun nyasakaken sekar adining kalpataru dewa daru joyotani satine punipun utuh satehipun hubungan cakep ngantos bunggi titi purwa mangga den sangya para tamu ramah tamane papakara pangiring pangampen tak krik suwarga dika kabeh tindakah sumangga sami-sami paring puji panestu urip lampahing papakara wiwit saking purwa mati lan sono sak kasendhatan kanthi rangcak lan sayu lulus rahayu kalis ing sampiko sinambi bakran tu tempae tata cara ingkang dereng saged katindak tetep kepirengaken swarane praduga ingkang pundah karengene nuwun dhumateng kawula suwunane rawi iki kadamel ngot telas Summoner bien, manque por la semana del